Ini gimana? Kiai yo, aku ora masa kiai yo. Nyatanya kalau buka status ya, balah kitab yang lancar ya. Ali yo, Lagi santri teman yang ini kian. ora aku yo ora kiai, aku ora masa kiai yo. Sangger iso balah kitab, maca kitab, dudukan guys. Sampun loh ya. Lah nek sing nyemak yo, Segini ki malah ada mudeng. aku kasine wong bodho karena enek sing ngedep ngono lho. Ini ki ngomong ngender wae. Karena enek sing ngedep. Lah sing ngedep iki mondoke iki tamat MTS sampai dibojo 13 tahun lho, nek 13 tahun rabine tok nang pondok iki 13 tahun iki, Bos. Bar rabi kuwi. Lah sadurunge rabi pra yo meh 30 tahun le mondok. Jadi masyarakat durang ngerti lagi kiai ngene ya. Nah, terusan aku mesti rak yo wani to, Bos. Wanine iki karena sing ngedepi wong alim ngono lho. Nah aku dhewe wong bodho ngono. Kita pokoknya lancar udah terjemah nih ya lancar. Ora aku ki yo mau ngikuti arus menurutku, Bos. Ngikuti aruse para-para kuwi. Wong aku iku tukang terapi pijet to ya. Terapi rasa bene. Wong aku iku tukang terapi pijet to kok. So malam Sabtu malam Minggu melu aku apa piye? Acara apa? Ya? Satu kumpulan RT mana? Nang gubuk. Guna guna. Gubuk godhong. Ya Pak yang ini. Lah njaluk iki. Njaluk kajian. Nak kowe melu kan gayeng gua iki anu guru besarku iki ikut saya ngono. Pawon ora langsung munggah, Bos. Ini kan apa? Wingi ngandel karep ora karepmu ya wong. Kan aku kita ora mudeng